Man utai sapane wong iku kunna ana apa arba fihi ing dalem man. Kamulah mongko sempurna. Kamulah mongko sempurna apa islamuhu islame man. Perkara empat, ketika ada di dalam diri manusia, maka Islamnya telah walau karena senajan ono sopoman, walau karena senajan ono sopoman iku min kornihi sangking pucuk siraiman, iku min kornihi sangking pucuk siraiman ila qidamihi tumeka delama aneman. Ila kidami itu maka delama aneman itu khotoya piro-piro keluputan. Itu khotoya piro-piro keluputan. Walaupun dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Berupa kesalahan, dosa, bisa maksiat. Tapi ketika dapat perkara ini dalam dirinya, maka Islam. Polis ya, rupane asidku jujur, wasukrulan syukur, walhayaulan isin, syukur syukur isin, takut nih, akhlak nanti siapa, wahusnul khulqi bagusi pak, apa pun capek itu apa? Nengel takut, jujur, wajur, syukur, nengen, pas seneng to, isin, pas omong uang, si akhlak, betul, pencitraan, hukiah dan cerita ake tentang sifat-sifat. Anna Ja'faru At-Toyar, saktemne Ja'far. Ala'anmu Bifarokati Sikihi kelawan berkai jujure Ja'far. Bifarokati Sikihi kelawan berkai jujure Ja'far. Wa adamikat bilan ora anane Goroi Ja'far. Wa adamikat bilan ora anane Goroi Ja'far. Fi jami'i umrihi indalam sekabiane umure Ja'far. Indalam sekabiane umure Ja'far. Lama kutilah semangsane dan pateni sopo Ja'far. Lama kutilah semangsane dan pateni sopo Ja'far. Ja'ala dateake sopo Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala lahu marang Ja'far Janahaini ing suwiwi luru Ahdoroini kan ijo kau Ja'far bin Abu Ja'far atau yang itu kok jenengi atau ya kan bukso mabu kan bukso mabu si bukso mabu masalahnya dalam petang cerita itu tentu mati syahid itu syahid itu nyawane ono sebelum ini istilah Ja'far atau ya sebuah berikat atau makrifat itu selama hidupnya belum pernah bohong jujur terus pas di sedani, kalau HP, komisinya sedani. Musiha ini kan dentai spesi karone, sebelum ini gak apa, baca, terus lah, biduri kelawan inten, wal yakutilan yakut, inten yakut, permata di sudut, satu bure emas. Yatiru kang mabur sopo Ja'far. Yatiru kang mabur sopo Ja'far bihima kelawan Janahaini. Bihima kelawan Janahaini ma'al malaikati sarta. Dan persahabatan para sudah tak sendiri, sendiri. Dan berarti cara-cara
kok jenenge ini profil game pemain pemain game guys yang terus ini sih dia kok jadi ada apa sih dari kok jadi pada penambah sih apa aku pasti kan spesial gue tapi terus jadi gue dulu sih ini sih Fasa Allahu mangkotakon ing Ja'far sapa annabi jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji. Saat jeneng Nabi takon karo iki dalile wong mati wong mungkin iso ngendikan komunikasi karo wong. Jeneng Nabi iki kan Ja'far wis sedo kan. Ya carane iku tembakane wis. Nah umumnya uang itu men sih, coba tenangan itu cuma poin arwah itu sih. Yauman in dalam si Jidino ya Ja'faru At-Toyar he Ja'far At-Toyar. Ja'far sih, kan lebih jadi macamnya para normal atau apa istilah itu pun apa lebih dari itu insyaallah. Ben he putrane Abi Thalib kakangne mbok atine Sayyidina Ali wong ketoke kakang bi ayi amalen kelawan ndende amal bi ayi amalen kelawan ndende amal balagta tumaqasira bi ayi amalen kelawan ndende amal balagta tumaqasira hadal karomat hadhil karomata ing ikilah karomah hadhil karomata ing ikilah boleh keramat keramat petakan par siapkan kok iso ikone mulyone ikone kok keramat kau ngasih sepiwi pasti itu opo apa yai amalin pakola mongko ngendika sapa Ja'far la adri boten ngerti la atri boten ngertos apa kula boten ngertos iki illa kejaba ani sak temene ingsun iku intana tu nyegah sapa ingsun iku intana tu nyegah sapa ingsun an salasati asya'a saking telu pira-pira an salasati asya'a saking telu pira-pira perkara fi halatil kufri ing dalam tingkah kafir wal islamilan wal bisa kufur kafir di akhir menuju Islam dalam gak masih dalam kafir atau sampai Islam sedih cepat menghindari apa wad pola nanti kau sapa an nabi yujem nabi sallallahu alaihi wasallam ma itu apa ya utari salas telu itu apa wahid tiga larangan yang saya ajak dalam kafir dan dalam Islam. Kala ngendika sapa Ja'far maka daktu ora koro sepeksun saya tidak pernah selama wama zana itu lan ora zina sapa wama sakartu lan ora mendem sapa iksun ngomong tanah pusi ora pernah sino ora pernah menang tapi dalam keadaan kafir tapi serempu ahus apa oh ada orang Islam sekolah kau apa itu fi halatil kufri dalam tingkah kafir wal islami lan islam ola nanti kau sebaan nabi ujem nabi sallallahu alaihi wasallam tilka utawi telung perkara salasa tilka utawi salasa itu haramun haram fil islami in dalam islam jadi ngapusi, zino, mafu itu kan yo haram dalam islam islam tinggal wabi ay makna lan kelawan endi-endi makna wabi ay makna lan kelawan endi-endi makna imta nakta nyegah sopo siro minha saking salah sah salah satu aspek minha saking salah sapi halatil kufri in dalam tingkah kufur
sin dan sino nek mabuk itu memang larangan Islam, Islam haram. Tapi engkau pun dengan alasan apakah engkau pun tidak melakukan tiga hal tersebut saat kafir? Apa alasan? Nah, saat Islam kan jelas itu haram. Nah, saat itu kafir, kowe kok ya ora sin ya ora sino ampun. Fa'ajaba mongko jawab sapa Ja'far. Fa'ajaba mongko jawab sapa Ja'far wa qala lan ngendika sapa Ja'far. Tafakkartu mikir-mikir sapa ingsun. Tafakkartu mikir-mikir sapa ingsun fil kalami ing dalam gunaman. Tafakkartu mikir-mikir sapa ingsun fil kalami ing dalam gunaman. Innaman saktemene wong kadhaba kang boroh sapa man. Innaman saktemene wong kadhaba kang boroh sapa man fi kalamihi ing dalam gunamane man. Fi kalamihi ing dalam gunamane man. Kana mongko ana sapa man. Kana mongko ana sapa man iku muttahaman den celo. Iku muttahaman den celo. Bainal khalaiqi ing dalam antarane pira-pira makhluk. Bainal khalaiqi ing dalam antarane pira-pira makhluk. Kula mikir-mikir nek dalam masalah pembicaraan obrolan nek wong sok ngapusi iku dicacat dicacat di antara makhluk mesti dicicip mbok Islam berkurang nek wong ngapusi mesti diseliti wong Romikir dosa ni memikir itu mesti disebuti wong wayaku nulan ono ikulah huka duweman opo alhujalatu dino opo alhujalatu dino dan orang tersebut menjadi malu patuh soalnya sengapusi disebuti wong yang bisa Pamtanak to mongko nyegah sapa ingsun. Pamtanak to mongko nyegah sapa ingsun anil kadhebi saking koro. Ya, saja blas. Apapun yang saya sare mesti nek wong ngapus sedhi semiti wong akeh. Diam saja. Sehingga status sosiale saya tak pernah percaya payah. Mencalok tulung, leka, memisal utang, ya ora diutangi, ora dipercaya kok. Soalnya, ngapusi. Efek kedepane, kita. Terus, watafakar tolan mikir-mikir sapa ingsun. Watafakar tolan mikir-mikir sapa ingsun. Fin zina, in dalam zina. Sekarang masalah zina ngadang cepat. Inna man saktene wong zana kan zina sapa man. Inna man saktemene wong zana kang zina sapa man bimro'ati kelawan bojo ingsun au bibnati utawa anak wadon ingsun au bibnati utawa kelawan anak wadon ingsun au bi'ukhti utawa kelawan dulur wadon ingsun sakit depan nek wong misal mau bilang zina karo bojo ini atau karo anak wadon itu utawa karo bakyune adine dhewe semono aja bayar kono mongko ana sapa man bayar kono mongko ana sapa man ibu sainan cacat bayar kono mongko ana sapa man ibu sainan cacat li kaduwe ingsun maka iki semua mencapai aib bagi saya bayar kono sainan li soalnya orang iso joko bujuni dewi yukwe lorok barang bujuni dewi anak dewi dulu dewi berkesino karo wong lorok kan yuk dewi oleh aib yuk oleh lorok ati bayar kumis senang fala ahtamiluhu mongko orang nanggung sopo ingsun ing syain palatah fala ahtamiluhu mongko ora bisa orang nanggung sopo ingsun ing syain maka saya tak bisa menanggung depan sehingga aku orang tidak banyak tak mikir-mikir itu di masalah soalnya untuk memikir pada momen fakadalika mongko semono hugo
keterangan layah tamilu ora nanggung ora nanggung ingman sopo bayri sakliyane ingsun ya aku laku pak tak mikir-mikir poyono ya rata rata meyobok dan ya naudur pila masa aku aks dan mesti kono yora layak tani ku fali atslihi mongko krono arai sain imta naktu mongko nyebka sopo alasan capar kok obas masa kafir masa lagi kuna kerdetor kejadian kekeluarga diri kan tadi sain maka sana pindah amal intina u anapun utai kacegah minal muskiri saking perkara kang mendemi. Nek babakan omben-omben. Amal intina u anapun utai kacegah anil muskiri saking perkara kang mendemi. Paro aitu mongponi ngali sopo ingsun. Paro aitu mongponi ngali sopo ingsun. Kulal khola iki ingsun kabehane pira-pira makhluk. Kulal khola iki esikap ya ne piro-piro makhluk iku yuri duna ngarepake sopo khola ik iku yuri duna ngarepake sopo ukula ik antakuna yento ono opo ukuluhum piro-piro akale khola ik antakuna yenta ono opo kukuluhum piro-piro akali kholaik iku fisiatatin in dalam tambah fisiatatin in dalam tambah alal ukolai in atasi piro-piro wongkan duani akal alal ukolai in atasi piro-piro wongkan duani akal seki mikir-mikir kabeh menungso yuriduna antakuna ukuluhum fisiatatin alal ukolai kabeh menungso pengen cerdas menghendaki jika mereka bertambah visi pengen cerdas pengen luwi sapa-sapa ya pengen sing ora goblok nek normal kaya ngono karepane menungso nek normal apa pengen cerdas paman mongko utai wong iku saroba ngombe sapa mak paman mongko utewong iku saroba ngombe sapa man wasak karo lan mendem sapa man wong sing ngombe lan mendem ya julu mongko ilang apa aku atahe wong sing ngombe iku mimik kan ngilang ke akal padahal normal manusia itu pengen akali bertambah iki malah mau blokir umum wayastaghilu lan ketungkul sapa man bil hadyani kelawan lantur bismillahirrahmanirrahim omonge lantur wayat hakulan guyub sapa nas wayat haku lan buyus wayat haku nalan podo buyus sopo nas alaihi ingatasi man wis akali ilang omongane nglantur digeguyu ha nungso saya nilai pesera ono bukali gagah-gagahan buh nyerawong nyerawong kan nyerawong neng ojo sampe keserawong koyo mono itu fali asli balika mongko krono arahe keterangan cepat prima kafir prima muslim jam orang silat dalam soalnya mikir dia itu cerdas balik asli dalika konot arai keterangan intana tu nyegah sopa insun anis surbi saking ngombe saya ngombe arah maka hari itu tak pikir-pikir aku baca among kotek sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam pakola mongko ngendika sapa Jibril sedako bener sapa Ja'far sedina Jibril datang katane kurang go dalil iku menawa anu sebab akibat dari tiga hal
Aku mikir serasa mikir dosa-dosa ini rahasia. Rasa mikir basile inti apa jenisnya mari haram apa rahasia. Tapi mikir-mikir efek dari tiga tersebut serasa menabar. Ja'ala mengkodade api sopa Allah Allah lahu marang Ja'far jana haini in sewiwi. Ja'far salam menjadikan beliau rahasia bil imtina'i kelawan nyegah an hadil asya'i saking ikilah piro-piro perboro an hadil asya'i saking ikilah piro-piro perboro asalah sati kata sehingga tak belum tepat itu masih ada harapan untuk menjadi harapan untuk menjadi yang bahkan lebih baik lagi daripada orang-orang yang tahu baca sholat tak ribu mongko utai ngeparek itu turun jelas saya pendekatannya jelas lah tentang keharaman bohong, keharaman zina, keharaman al-hadisu hadis ketika empat sekarang tiga lima al-hadisu uti hadis al-khomisu wa-tala sunakan kaping lompluk an-sa'idin al-hudri saking Abi Sa'id al-hudri an-abi sa'idin al-hudri saking Abi Sa'id al-hudri radiyallahu ta'ala an anin nabi saking jenabi sallallahu alaihi wasallam wa'alam tiga sopan jenab man uti wong iku polang moco sapa man hinayakwi nalikane manggon sapa man hinayakwi nalikane manggon sapa man ila firasihi marang lemet iman iki amalan amalan ir moco sapa hinayakwi firasihi jasa umum salah juga lah ilahkan orangnya pemirang di semua cipil lah bapak coba Allah al-hayu dakan jubeng al-hayu mundur dakan jubeng wa'atu bulan tobat jubengnya sendiri marang tala tamar roten kelawan telu biro berang ayat kursi punggung karenas tamar roten semika tambah kita wis ora apa pola mulai tamal penan nambah amalan tang wafaro fadilai wafaro mongko ngapura sapa Allahu Allah lahu maranan dono bau ing pira-pira dosa ngapura kabeh jalan banyak untuk menghapus dosa salah satunya mojo pisah. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallahul hayyul qayyum wa ingkanat senajan ono apa dunub wa ingkanat senajan ono apa dunub iku misla jabatil bahri madani umplu'e segoro seputih-putih bumi lautan umpuk segera kan lebih banget walaupun dosa ini potokai setengah utok uang sehingga cok wa ingkanat senajan ono apa dunuk iku mitla adati warokil asjari iku mitla adati warokil asjari madani wilangane godong wit madani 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 wilangane godong wit satu sana itu satu sana itu menyamai kaum kaum di pepohonan semakin ukai kenapa wa ingkanat senajan ono apa dunup iku misla adati romali alijin madani milangane wedi gunung wedine gunung alij
ikum sila adati romli halijin madani bilangane wedine gunung halijin. Pun dosa-dosanya itu sebanyak pasir di gunung halijin. Sebanyak hutan, sebanyak hutan, pasir di hutan, istilahnya kaya mana? Istilah untuk saking apa itu dosa. Wa ingkanat senajan ono apa dunup iku misla ayami dunia madani piro-piro dinone dunia. Walaupun dosanya misal hari insyaallah bersih pas alat dulu bersih dosanya dan itu di muadine Imam Bukhari al muadinul Bukhari kang dadi muadine Imam Bukhari fi masjid Bani Ma'ruf fi masjid Bani Ma'rufan ing dalam masjid Bani Ma'ruf wa kana lan ana sapa Abu Sahl wa kana lan ana sapa Abu Sahl iku rajulan wong lanang solihan kang solih. Kola ngendika sapa Abu Sahal sahabat roa itu ningali sapa ingsun annabiya enjen nabi sallallahu alaihi wasallam firmani aku mimpi ketemu sapa kita kene ngapusi wis rusakin filman wa roa itu lan ningali sapa ingsun insanan ing menungso yakulu kang ucap sapa insan terus ning mimpi itu aku loro manusia sing ngucapin hada utawi iki iku Abu Bakrin Abu Bakar an yaminihi saking arah tengene insan kecil saking arah tengene jeneng Nabi an yamini saking arah tengene jeneng Nabi wa Umaru lan Umar an yasari saking arah kiwane jeneng Nabi. Suma sofa hani nuli nyalami ingin sun sofa Abu Bakrin Abu Bakar terus akan menyalami Tuma sofa hani nuli nyalami ingin sun sofa Umaru Sayyidina Umar Sayyidina Umar ke Bultu maka mengucap sofa ingin ya Rasulullah Rasulullah atasana nyeritani ingin atasana nyeritani ingin sofa Abu Muawiyah Abu Muawiyah an Abdillah ibni Walidi saking Abdullah bin Walid an Atiyata saking Atiyah an Abi Sa'idin al-Khudri saking Abi Sa'id radhiyallahu ta'ala anhum
ajma minanyo sekabeh. Kami memastikan ono hadis kaya mawi memastikan amalan itu seperti hadis kaya ini dipastikan dengan pejeng kolang kita sopo Abu Sahal kolang ketika sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi wong iku sekolah ojo sopo man dina yakwi nalikane mampun sapa man ila firasi marang lemet iman ila firasi marang lemet iman talata maroten kelawan telu pira-pira ambalan talata maroten kelawan telu pira-pira ambalan astagfirullahaladzim ing astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallahul hayyul qayyum wa atubu jane tak ilek to langsung Wafaro mongko ngapura sapa Allah Allah lahu marang mang. Wafaro mongko ngapura sapa Allah Allah lahu marang mang dunu bawa ing pira-pira dosa. Walau kanat senajan ana apa dunuk. Walau kanat senajan ana apa dunuk iku misla jabatil bahri madani untuk es kumpul es. Iku kok cepat-cepat bar iku nekat. Walau kanat senajan ana apa dunuk iku mitla jabatil badi madani umbu es walau kanat senajan ono opo dunuk iku misla romli alijin madani pasire gunung alij iku misla romli alijin madani pasire gunung alij walau kanat senajan ono opo dunuk iku biadati warobil ajari kelawan milangane godongne piro-piro bit lawan bilangane piro-piro bilangane godonge piro-piro wit walau kanat senajan ono opo dunuk iku misla ayami dunya madani dinone dunya iku ro asal hadis amalan nek wong sing maca astagfirullah lajeng sampai leh satu metu kon iku susune kita ape walaupun dosane iku kaya pasir lautan kita habis sebagai pokok kotong di terus untuk pohonan motong motong itu saya setuju wadonan tulan nyono sopa insot anam sakta menjenapi iku pola ngendiko sopa jenapi misla kotoris samai madani tetes tetese udang langit. Terus saya mengira bahwa jenab itu menentukan walaupun dosanya itu sebanyak tetes-tetes air hujan. Itu sakit hati. Ungkapan sakit hati itu. Fakul itu mongkong takon sopa isun lahu marang jenab. Hadal hati suku tabi iki hadis iku angka saking panjenengan. Hadal hati suku tabi iki hadis iku angka saking panjenengan. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Nopo hadis niki saking panjenengan jenabi. Nopo boleh diamalke. Tak asaro mongko isaro sopon jenabi. Bino sihi pelawan sirai jenabi. Ba'asara mongko isara sapan jenabi birok si kelawan sirai jenabi na'am dan bumi'an di amalan langsung sapan jenabi jadi kita boleh langsung di amalan ijazah sapan jenabi langsung nah kita ubah ijazah yang langsung amalan Al-Hati Su, Wallahu A'lam. Sampai
baik baik Ali Kuman utawi wong kuna ono kang ono opo arba kuna kang ono opo arba fihi siku fihi ing dalem nang tamula mongko selamat sampurna sopo is opo islamu islami man walau kan halang senajan ono opo sopoman minkor minni saking pucuk siraiman ila kota minni marang tumungko sama animan fotoya iku fotoya mongko ke iku fotoya piro-piro iku fotoya piro-piro kelebutan rupanya asikku jujur wasikku lan syukur orang saya ulat izin bagus dungkul kilang bagus di pangerti pangerti kukia dan cerita ake an Ja'far Anna Anna Ja'far Toya Ja'far Toya Antoya Rok sak temene Ja'far Toya Rok Yallahu Akhmu Ta'ala Di barokati segi kelawan berkait jujure Ja'far wa'adami ora anane goro goroi Ja'far fil jamini umrohi dalam sekabihane umre Ja'far lima kotala lama kutila lama kutila semangsane dan sateni sobat Ja'far Ja'ala tadi jadi ake sobat Allah Allah tahu marang Ja'far jana ini eng suwiwi loro ah loro ini kang ijo karone siapa ini kang ben paes paesi karone di kelawan inton waliyakutilang yakut watiru kang mabur sopo Ja'far bihima kelawan janahi ma'a malaikati sartani malaikat bahasa Allah ibu takon sopo Ja'far asli sopo lahu marang jeng Nabi masa Allah takon sopo Ja'far masing Ja'far sopo atabiyu Assalamualaikum ya Ja'far ya Ja'far Toyar ya Ja'far Toyar ya Nu Abi ye putrane Abi Thalib ai amalin kelawan endi-endi amal balak kita sumeka siro di karomata ing ikilah kemuliaan fakola mongkongan dikosopo Ja'far la atro la atri
Buatan ngertos sepos ngertos sopok ingsun bila kecoba an ini sak temennya ing ingsun iku ing tanah tu nyegah sopok ingsun an salah si asyak